monggo Mbah Wito Angkleng Pak Romadi ingkang kagungan hajat bilih kepareng badhe sinawung beksanipun Rin dikalungke karo Pak Romadi Banto weteng kelapa kalapa kang makse modal ayo mas aja ngomong ayo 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 mas iki piye mas jalali lali karo sindene ya mas ya maneman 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 weteng tresna jalaran saka kulino yo wul mangan gedang mas batang rayang nyambut nyambut gawe ya yo lale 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 waseng sela sela kembang wajah muda ayo mas aja jangan ayo ayo mas iki piye jalan lemas Ang rayang nyambut gawe ayo maneman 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 jare urek suwek pinggire jambak lire ana sing duwe ayo mas iki piye ayo mas iki piye selalu mas kiye batang rayang nyambut gawe ya yo maneman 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 gaplek sambel tomat nadyan tuwek penting semangat